ngeningken tiasa ngapeke kawengku sagung jajahan wong nanging sanget angikipi sangreksikane ka putra kang hanjuk saking wiyadi tansah marpamoring suksma sinukmaya winah ya ing asepi sinimpen tolong ing kalbu dawuh manha mawur mangawur-awur-urahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetep kaya butula wara pandriting turangga westi nyuwang dwaja kang kekiter
kata ingkang dwaja lelayu sabit anakku nggih para Kurawa utamane sira kulub Dursasana. Wah, wonten dawuh man hani balaking putra kula pun Dursasana lho. Tak jaluk aja padha saur manuk oleh nyuwun dawuh, cukup salah swiji wae kang makili. Wah, nggih man. Kula minangka wakilipun adi-adi kula Kurawa kepareng aja madhong dawuh lho. Ngene ya nggih. Ing pasewakan mau kang dirembuk mung kejaba lekasi adimu Werkudara. Ing wektu iki gelar pandhita ning Arga Kelasa. Dheweke yasa pertapan ana jroning sumur Jalatundha wewengkon Arga Kelasa kanthi peparep Begawan Bima Suci. Nggih. Dursasana. Nggih, pripun man? Kok tasih mirengke kok man? Iya. Anak Prabu Duryudana darbi rasa kuwatir. Aja-aja gek Werkudara mengko numpuk kekuatan sing pamriye kanggo njongkeng palengganing anak Prabu Kurupati ngrebut panguwasa Ngastina. Mula kang mengkono anak Prabu dawuh marang Kakang Durna piniji nundung si Werkudara. Nggih kabeh anak-anakku Kurawa tak jaluk sing padha waspada nggon ngulatake tumindak ing Si Bratasena oleh kekudung klambi Brahmana mau ya nggih. Yen nonton para siswane keakehe para satriya ngamarta ning ya sithik para kawula Ngastina ingkang padha ngiblat marang Werkudara nyingkur marang anak Prabu Kurupati nggih. Nggih. Wondene dawuh saka sinuwun sira kabeh ndikake nderek marang Harga Kelasa. Yen ana alusing tumindak karepen diadepi bapakmu Sukalima. Ning yen ana kasaring tumindak parintah saka anak Prabu kudu digawe segara geni ing Harga Kelasa kono Dursasana. Wah, lho nggih man. Namung kentes karet mawon manut dawuhipun Paman Patih. Interupsi apa Dermagati? Mau tanya apa boleh Kena ning aja suwe-suwe. Arep takon apa Dermagati? Terima kasih atas waktu yang diberikan kepada aku. Aku cuma mau tanya, apa salahnya Werkudara kok sampai disuruh pergi dari Arga Kelasa? Dan apakah sudah besar dosanya Bratasena? Kok Kanda Prabu memerintahkan untuk membunuhnya? Mohon dijawab terima kasih. Dermagati. Siap. Salahe Werkudara sabab dheweke ngobak-obak marang katentremaning praja Ngastina. Dene dosane si Werkudara awit dheweke bakal njungkeng palengganing anak Prabu Kurupati lan bakal ngrebut panguwasa Ngastina saka astaning Sinuwun Duryudana. Ngerti? Belum? Kayak ngono kok durung ngerti iki piye ta? Menurut pantauan saya sampai sekarang belum ada indikasi bahwa Werkudara mau merebut kekuasaan Astina dari Kanda Duryudana. Itu pertama. Yang kedua, sepanjang pengetahuan saya selama Bima Suci menjadi pendeta di Gunung Kelasa itu justru dia selalu menolong rakyat Astina yang kesusahan hidupnya. Dengan dimotivasi oleh Bima Suci, hidup jangan sampai putus asa. Kecuali itu, Harga Kelasa yang dulu tempat gawat dan angker, tidak setiap orang berani pergi ke situ. Ternyata sekarang menjadi kebalikannya Terbukti sekarang justru jadi tujuan utama bagi para wisatawan domestik maupun dari mancanegara. Sudah tersohor
seantero dunia mengenai keindahan panorama Gunung Kelasa. Itu loh siap Werkudara ngindah-indah ngarga Kelasa kuwi mung sawijining cara oleh njontrot marang atining kawula Ngastina. Pamriye ben padha ngarani yen Bima Suci kuwi seneng nyang keindahan. Ya ta? Terus Bima Suci seneng tetulung marang kawula sing kecingkrangan, pamriye ben ketok wong sing welasan. Lho kuwi. Ning jane mung siji sing diajab ya kuwi ben padha gelem melu marang si Bima Suci kuwi. Ngerti? Oh. Lah wong pikiran sampean pun suudon ngoten kok nggih pun man sapa nandur bakal ngunduh. Bola bali ngomong karo wong keladuk piyangkuh sing durung tau entuk tuduh. Mula ya dadi wong tuwa tuwas tanpa pituwas. Cerewet. Sampun kuwatos man. Sepinten bangganipun Werkudara. Kula ingkang sakah mbondot tanganipun Werkudara man. Wah, cangkire iki nek omong kaya yak-yak kowe sisi. Kowe kok arep nggondo tangane Werkudara wong naleni pitik we mrucut ngono kok nyembari Bima Suci. Bedol puhung itu uyuh mubeng ngono kok. Tapi saya tidak hanya yakin, tidak hanya hakul yakin, tetapi kepara ainul yakin. Werkudara tidak akan mati karena pada malam ini lakone sanes patine Werkudara titik pun. Omong karo wong kocluk. Swatama kula wonten dawuh paman. Mara metu njaba undang wadya kaya adat sampun ya nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati nggih. Genjing beda gumuru saking Astina negeri. Wong pungingkang bala kuswa Prabu sananira lir surya wedalira saka ing jwalane diarsa madangi jagat tuk mungup-mungup aning sabocah ing ukir mrebabak bang sumirat kena sarating surya nampek mega lan gunung-gunung ing sigra bidal para Kurawa wiragane cinandra pindah singa hanepak papan.